Iki tak betek banyu godhokan. Kuwi suaraku. Ndek ancuki. Endi to banyune iki ra ketoki? Tak nggo adah cupang. Rasane legi kaya banyu segara. Rasane sejuk lan angkrek. Pare disiram banyu iki. Mesti rasane legi. Aduh, aku kira ngerti ngono kuwi. Ngertiku ki dangdut. Nani? Omae wa mou shindeiru. And his name is John C. Tak kandhani, Bu. Aku wingi bar gelut karo Pak Kepala Sekolah. Su, Pri, balas yo mangan oseng-oseng tromol. Sopo sing gelem cerita? Aku, bapakku wingi bahas rondo ning masjid. Toane lali rung dipateni. Lah ke bapak, bojomu greget. Ingin anak Anda semakin liar, semakin aktif, dan semakin greget, berikan 1 tangki susu badak perawan. Hati-hati, banyak produk palsu berisi semen bangunan. Hihihi. Bu, ayo mangkat sekolah. Ijek bengile matane lho. Aku suka susumu meskipun gede satu. Hey, senangnya dalam hati. Woi cu, Simbah ning kene arep ngandani. Yen mulai dina iki, Simbah pensiun dadi tukang smackdown kamar. Saiki Simbah beralih profesi dadi kapten noling ning kapal feri Kimochi. Mbah iki mbah sing lagi viral. Iki ono tawaran dadi petinju, Mbah. Simbah ra iso, Simbah tetep ora iso nolak tawaran dadi petinju. Balik meneh ning acara Cinta Damai. Dina iki aku bakal nge-review keyboard. Keyboard iki unik, tapi yo nganyeli. Masalah iso ngece wong. Ngece sing pertama, rungokne. Celeng. Ana meneh. Cuk. Kucing kepidak. Nyenengke tenan yo. Tuman. Cuk, jaran tuman. Dadan. Tuman. Nah, yen kue anyel karo kancamu, misale utang 4.000 ora dibayar-bayar. Coba gunakno cara kombinasi. Piye mantap to suarane keyboard family friendly iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Ndas Desa saha para warga Desa Pocin iki. Ing dalu niki Avenged Sevenfold badhe konser ing Desa Pocin iki. Yo ndang joget, ndang dianyai, tangan kanan di atas, yang kiri nyopet. Can't help but think of the times I've had with you. Pictures and some memories will have to help me through. Oh yeah. Dig out the only thing I ask of you is to hold her when I'm not around, when I'm much too far away. 'Cause I'm lonely and I'm tired, I'm missing you again. Oh no, once again. Hai walang sangit, kowe gogroko kayangan to? Hai你当体课，你火你个地震进去呵， Oh alah, luwe ra kowe, tak tukokne ayam tiren yo. 马里奥长这个，你地震课，你懂哈？ Kowe ning kono aman-aman wae to, ora ono sing ngobong omahmu. 听他先生说，偶尔天气有哈，你把偶尔你睡觉，你讲你把事情 Modelmu lho kaya rengginang gosong, kok dicocol. 西火，马里奥莫来往的说话哈，你呵， Ngomong apa kowe? Nyo ngomong karo tanganku wae. 你先你有火你干啦，你懂哈听就行， Cangkem yen ado kok silit yo ngono kuwi, sak-sake tok yen ngomong. 懂啊？你看有啥啊？啥没看要做这个？
Diampot di flashbang. Apa kuwi? Aku ndelok surga. Cebret tenan. Teke aku iso ndelok surga, Cuk. Kula nuwun, kula yatin. Ya mlebu ale. Nggih. Loh, kok mboten saged dibuka, Pak? Digeser le. Oh, cah pelosok omah gedhek. Digeser. Den, aja ngising ning kono kowe ngawur wae. Mlebu kene. Loh, dibiak to? Cah pikun. Wingi dibiak, saiki diputer apa ya? Celeng. Cah pikun. Iki lawang mesti sik. Iki piye carane buka iki? Digajul apa piye? Tombol apa iki? Biajurut apa kuwi? Lewat kene lho, cah pikun. Pikun matamu selonjor kuwi, Pak. Aduh, blet ngising sing ndi ki lawange padha kabeh asem ra iso dibuka. Duduh, selamat tuh. Celeng, lah kuwi dalane. Metu kono, aku sik selamat tuh. Aduh. Hei, ketemu meneh karo aku Wagiman. Ning kene aku arep takon karo Pak Jumadi, piye carane gawe sate landak supaya ora kobong, ora sangit, lan gratis. Nggih, Pak Jumadi, jenengan kulaan landak niku ten pundi? Aku kulaan landak ki adoh nganggo helm. Kutub utara ki jek utarane meneh. Kademen aku. Lajeng ingkang khas utawa unik saking sate landak niki napa, Pak? Ya sing unik ki sambele. Sambele iki gawene saka brutowali. Enak tenan, marai kemecer. Wah, kula niku remene nggih brutowali, Pak, saestu. Iya padha. Lah sakmenika langkah-langkah damel sate landak niku pripun, Pak? Yo langkah pertama landake dipateni. Ya ampun, bar kuwi langkah keloro rine sing lancip dijabuti nganggo untu. Loh, rine kudu dijabut to, Pak? Wah, kleru aku. Alah, mula kula mbiyen pernah bakar sate landak lah kok ning mesti rine rombo jabut. Lah, nggih niku kula mboten ngertos. Nggih. Yo akhire kula mplok sedanten sak rine, malah dadi keselek to, Pak. Ora karo-karuan kae, ning yo alhamdulillah wareg. Lajeng kula tanduk 3 kula mplok sak tusuke. Lah sakniki jenengan pernah ngrasakne tusuk sate dereng? Wong edan. Nah, niki pertanyaan sing paling penting, Pak. Jenengan yen bleh landak niku napa mboten pikir-pikir menawi landake niku tulang punggung keluarga napa rondo anak 5 kan mesake anak-anake. Ngoten lho, Pak. Tenang. Aja kuwatir. Landake iki wis disuntik kabeh-kabeh. Oh, dados mangke yen landake naninu mboten saged meteng. Ora iso. Boom, wis cukup semene wae ya interviewku karo Pak Jumadi. Nggih, Pak Jumadi matur suwun sanget. Pak Jumadi wis kebelet ngising, ya wis ketemu meneh kapan-kapan. Yo Pak, tos sak kemenge. Yo, wis kemeng. Wis. Iya. Dipidak ngono lho. Mak telumpi. Iki lho, iki atos. Panganen. Biar jiret mboke dhisik ngidam telking tom iki. Hei, coba dengarkan diriku Maria. Bayangno iki. Mantan. Teringat masa lalu Mantan. tentang engkau dan aku. Berita selanjutnya, salah sawijining tukang pijet asal desa Konoha pindah pangkalan nang desa Ciwikwik. Dheweke pindah amarga ing desa Konoha nembe geger Naruto lawan Hokage Sugiono. Kok iso tekan kene, Mbak? Yo sajane aku keblasok. Wiwit kapan kowe dadi tukang pijet? Aku etok-etok lali. Sak jam piro, Mbak? Sak jam kuwi 60 menit utawa 3600 detik. Kowe wis tau mijeti boyo luwe rong, Mbak? Moh Mas, kowe yen boyone nyakot aku langsung mati ra masalah. Lah saumpamane ndadak nganggo acara didilat-dilat dhisik, kan keri. Lah terus langkah-langkah mijet sing bener kuwi piye? Langkah-langkahe ya diputer, dijilat, terus dicelupin. Aku njaluk dipijeti oleh, Mbak. Ayo, Ning aku ora nggawa duit. ya engko kowe gentian mijeti aku. Loh, malah pijet-pijetan. Lah sing bayar sapa? Aja nekat, kowe ra iso munggah. Kowe iki cilik, cendhek, ireng, metisil wis kaya upil kudanil. Minggat kono. Ya ampun. Kapok kowe ra gede-gede. Kurma masih berlaku. Karma, Ngerti malah ngandiani. Jahat. Oh, tak sosor opnam kowe engko. Cara gawe brownies, jipuk deterjen sak kental, taburke ning dhuwur wadah telek kucing. Sebagian meneh suntak ning jero mesin molen mini. Tambahno saus teriyaki, teriyakin kupinge sing banter.
Aja lali oli samping Supra supaya nikmat. Tambahno perasan susu badak PMS sing galake nauzubillah. Supaya menggugah selera, tambahno muntah kucing setitik wae. Nah, kaya ngene. Cemplungno ndok tengu, ndok-ndokan, lan ndok jaran goyang. Lebokno iwak sing mendem ciu oplosan entek 3 gendul ning jero molon mini. Uripke mesin taburi adonan nganggo semen cap 3 janda. Pateni mesin, suntak ning jero wadah telek kucing. Cuk ndoke rung pecah. Hah, nyah kowe. Oke, langkah selanjutnya panggang siksa aniaya adonan nang jero mesin genset. Tunggu sedela. Bajigur wis dadi. Aromane ngungkuli kelekmu. Yen wis dadi, sajikan ning piring, ditata sing rapi supaya menarik. Monggo dipangan, dijamin mencret. Aku siap. Modelmu nduk kaya SPG kerupuk. Bengese pating celomet bedak sak kental dinggo kabeh. Lah iki kan kalau ngasu, kok mbok nggo? Wis izin karo asku bidune durung. Dadi wong kok nyilian. Kuwi kan isih kredit balekke BPKB-ne durung metu. Alah, ya wis rasa dijak golek welut. Ayo metu golek welut. Ben tinggal wae. Golek welut to malah mancing manuk. Tinggal wae. Assalamualaikum ahli kubur. Waalaikumsalam. Bodimu seksi tenan lho. Suarane dadi lanang. Satpol PP ono banci tangkepen. Undertaker yoiku tukang gali kubur sing handal. Juruse ana macem-macem, melompat kepedesen, melompat meneh, banteng anak, bunuh diri, banteng wong loro, banteng bose, banteng wong ora kenal, sak desa dibanteng kabeh. Jaluk kelon, nemplekke rai ning bagian engribete wong lanang. Juruse sing terakhir melotot pas delok rondo adus. Kowe ngilokne ndasku kaya tahu bulat. Kowe mboyo nyadar, ngoco ndasmu yo neker. Nekeran karo ndasmu yo. Iya ayo ora apa-apa. Suwe nekeran aku. Tapi sing kalah dijambak rambute. Jam 12:70. Nah, aman-aman ngene iki penake ngombe es degan. Aku iki bosen ngombe susu. Apa meneh es teh. Dadi aku njaluk tulung tukone aku es degan ya. Ya ndel ya. Jarine kanca TK, dhisik TK dolanan bareng jambak-jambakan kok. Saiki ra iso. Ndang tukokno, timbang video skandalmu karo Mimi Peri tak sebar lho. Bajingo yen ngomong ya rasa banter-banter to. Aku iso ngerti ra. Delok dialteko tenan lambene cah siji iki. Iya ya ngono tak tukokne es degan, sak tandha nak suntak kiraimu kabeh. Matur nuwun ya Ndul ya. Matur nuwun ya Ndul. Matur nuwun. Yo padha-padha su. Padha-padha su. Dong jalo dong kok kowe nyantai mentole matane. Iki praktek prakaryane arep diwiwiti. Kowe krungu ra ndek wingi Pak Guru ndawuhi nggawa apa Bajindoli? Ya biasa wae Pak, rasa miso-miso ngono lho Su. Dek wingi Pak Guru ndawuhi nggawa ada susu to. Jane yo ngrungokne lah mbok gawa apa ora? Ya tak gawa. Yen digawa ya ditokne to cah bagus, Bajindol ra tau wadus. Ndang ditokne ada susune. Lah kaya ngene to Pak adae. Oh lah goblok kuadrat wong edian malah nggawa kotang sakarepe dhewe. Alhamdulillah Bu, lancar operasine. Enten keluhan apa mboten Bu? Dokter, ki ketoke guntinge ketinggalan ning jero. Mboten napa-napa Bu, mboten sasungkan-sungkan. Kula niku gadah gunting sak truk. Kowe ndek pira? Aku duwe 5 hadiah ciki. Ayo Sri. Hati-hati, kepleset telek garangan lho. Wis, tiarap. Meneng tak kekerin diase. Aja nginjen rondo atus lho, Mas. Apa kuwi? Sri, delokan iki. Apa? Ana musuh apa? Delokan kek, jame apik tenan ya. Tuku ning ndi to? Larang mesti regane. Jam 5, wedhus kurung tak pakani. Tangkep kabeh. Kami dari Badan Penangkap Orang-orang Tak Mau Mandi. Cangkeman. Gundul meneng, tak jongkati bingung kowe engko. Ya kowe. Patluk. Aduh. Biar. Aku kapan? Pedangan manja. Hore. Woi lek aku jajal, aku ora tau adus. Tenan ra ngapusi. Cepet, aku pengen jajal. Cepet. Bosen urip.
Yes. Ojo lek aku rung mangan. Kowe poso. Oh iya lali. Sapa sing njaluk ditembak manja? Iya aku rung tau ditembak Aku sih. Gatel. Aku sik lek. Budayakan antri, Bos. Aku sih. Nah, bar iki kowe kabeh game over. Santai, engko iso new game. Kabeh standby. Standby. Peluru nentek to. Nyo tak sumbang peluru. Matur suwun. Bebek adus gentong, nututi sate lontong. Bapak main pingpong, kecemes sudele bodong. Gundul rados-dos, kalah karo bebek. Gundul Terus bajindole aku radus sih mergo aku melu anti mandi klub. Ya kaya sing nonton video iki yen prei ra tau adus. Lah sing nyanyi kuwi. Adus ora kowe? Aku adus-adus penting bojoku akeh. Cangkeman ya cangkeman, mending ngombe. Wih, lali aku poso. Kowe ngapa men? Meneng wae. Mikir apa? Aja kakean mikir engko ndak gundul kowe aku. Lara untu po? Wah, lah matamu bisu meneng wae. Kebelet ngising kuwi lek. Wah, ya padha yen ngono. Aku ya bet ngising iki. Ning kene pom bensin enek ra to? Selak kebelet tok ket mau ora ngerti pom bensin. Jan pelosok tenan. Daerah iki ning Google Map ra ono. Nyolek ngombe obat iki sik. Obat apa iki enak tenan? Pelancar BAB.